Ayo paman gonggong setana lampane dilajutaken maneh. Ngulon-ngulon parane mumpung jagate bulan purnama. Yang kusiden, waduh, jare mau ngajak liren. Ya nebruk dingin toh, ngopi dingin toh. Beliren sedih lah cuma kat maning. Mulane gelirene kajian pinggir telaga. Aja pinggir telaga jamun. Lirene king kanan ni warung kopi. Ni warung tebruk, ni warsem dan warto. Liren aja pinggir telaga. Ikarane telaga jamun. Kampung Pringkasap. Tuli uripku panjenengan ku ngelan, gue susah gue mau mondok pesantren. Kini balik mondok pesantren. Harapan ngamalakan ilmu. Nganakan penggeden meneng ning omah, mangan sing enak terus sing lali. Ki ngamprak-ngamprak maning bae. Wis sajang glendeng bae. Yen panjenengan ora ikhlas balik ka maning baning kampung Caruban. Bokat ora rido ora ikhlas nglendeng bae balik ka maning ning kampung Caruban ngrewangi wong tuan isu. Bagen isun si dewekan bae lumampah. Oh ya dudu mokono Den. Soale yang kali wasiat. Kongkon ngincangi Raget Raden Bagus Idum. Bakal terjadi apa-apa ya tak tampok naning
paman gonggong setana ya kana lah bikrungu ya riyang di amanati buka sila sing mentungi ana sing gebugi ana sing mitnah buka disangka melayok akan bojo wadon to dan mentungi tak amanak riyang eling dene ana paman gonggong setana iya tapi kudu sing ikhlas aja nglendeng bae aja ngeluh bae ya orang ngeluh kuno usul wong usul asal aja asal boleh usul asal aja asal apa mending asal-asalan ya ora bener mengkonon wong urip iku aja ndeleng enak ning awal ndeleng enak ning akhir ndeleng enak ning awal enak akhir iso priwen kaya dene wong nyalon kubu atau nyalon bupati kemenangan awal bisa dari akhir kehancuran bisa juga kekalahan awal bisa jadi kemuliaan akhir contohe ana wong mancing oliwak lele oliwak kakap toli joget-joget ya oli mancing oli lele oli kakap joget-joget nah oli bayong oli kakap lele joget-joget terus priwen dadine kekalahan akhir kerugian akhir ku priwen wong mancing oli lele oli kakap oli bayong begitu dimasak rine nyanggrok ning tenggorokan gelasahan mancing rumah sakit bisa perlaya waduh ya Indonesia kadang-kadang ning awalnya bagus wah akhirnya itu bermasalah kadang-kadang sing awalnya bermasalah kengelan susah akhirnya enak kaya dene mengkonon mulane ayu senajan lelampahane kengelan susah payah mengko akhirnya menemui kenikmatan ya mudah-mudahan amin menemui kenikmatan ya boleh malak mandar oleh rahmat Gusti Allah oleh barokah saking Gusti Allah eling dening ngembangaken ilmu agama dakwah ning kampung ning kaneku ning kampung Rawayan masih ake agama kapitayan iya wis ora apa-apa agama kapitayan ya Tuhan pada Gusti Allah agama Islam ya pada Tuhan Gusti Allah mung cuma nari kapitayan iku embuh nabine sapa isun dewek ora weruh kapitayan ku nabine sapa kuno ya iya kuniku isune ora weruh anggone pantes taman rupane lirik matane pengen pisan kenane Toli mengkoning kana kuning kampung Banten gua aja kuda bocah wadon. Aja kaya ning kampung Caruban. Anak-anak wong dagang serabi boy, larak lirik boy. Pendelik boy. Kuning kana wong ngajene ayu-ayu kagoda bocah wadon ayu aja kambang gegodan. Kelingan dongengan. Ana wong wadon ayu jaja gampang sinarian.
deleng kaki deleng, rungu kaki rungu, ana wong wadon ayu aja gampang sinarian, kudu bisa gawe omah saban desa. Paman gonggong setan ari ngomong kaya wong bener. Ari ngomong kaya wong iya. Iya wong duwe mata ya larak lirik ya ketap-ketip. Wong kon matane isune melolong bae. Kaya matane peda. Iya wong duwe mata ya larak lirik. Iya tetakon ning wong ya sopan kon disangkae demen bebojoan. Isu ning kampung Banten ora arep luru wadon. Isu ning Banten arep ngembangaken agama Islam, arep dakwah agama Islam. Cop sira. Awas, bokong kana telu bojo, uli jodoh ora ana Kesultan Hasanuddin. Cop aja ngono goreang. Baka anake Kanjeng Sultan Hasanuddin demen kono aja gelem kanggo yang baik. Oh ya boleh sebab barang umur tua durung dirabi barang senang mama sinom paman gonggong setan mah wis umure 38 35 barang kono nambah umur 16 17 reang mah wae dirabi wae. Iya wis los bae wong wadone demen kono si cek kanggo baman gonggong setan bae ari wong wadone demene isun mekot bae isun masa dinaknaning panjenengan ya tentune bocah wadone beli gelem wah ya pasti ini demen kono ya karo paman gonggong mah ya wong raine yang aduh paman raine burak-barek barang beli duit barang kono barang beli duit yang raine sampai genjilang. Oh, bagus wong. Bagenarane sidum kok ya. Wong wis ora sidum ora apa bagus genjilang. Iya wis saja. Ngrecok bae pujareng kok bae. Ya pujareng kok mbuwen lah. Loh. Sing penting maya lalampane lanjut ya boleh. Wayahe bulan purnama katon cahya gumilang ning cakrawala gawe seneng ning sapa singawen kelingan lagi ning masa-masa demenan gawe janji karo gandulan ning ati suka duka bareng-bareng dilakoni ora bakal bisa sampai mati bulan purnama jadi saksi abadi nanging janji katro dikajanji Pasane ate bapak gori-gori ora disangka sampeyan sulaya jalan
aniaya kemasi padang ini aku diri sengsara